Ya aku tak takon karo Agnes Servoso kuwi. Nggih. Asli kuwi saka ngendi? Aku Heeh. asli ku saka Hongaria. Ngendi? Hongaria. Hongaria. Jenengan ngertos Hongaria mboten mo? Ngerti. Ngendi kuwi? Alah, Kidul Pathuk ae. Kidul Pathuke Dringo ya, Mo. Dringoria kok. Hongaria. Hongaria, ora ngerti, Mo. Tadi rasaku yo Iki sing ngomong ki ora nyaman. Bidang kok. Agnes kok iki. Kok padha. Rasaku ora nyaman duwe bojo yo ngopeni ora, ngerteni ora, gemati ora malah lunga wae. Ning cakrukan karo koncone. Oh, berarti nek tuku-tuku iki yo nganggo duite dhewe. Oh iya lah rumangsamu. Berarti ya padha wae yo. Aja karo si Bagong kae, Bagong Dower. Pokoke tak kandhani pengalamanku nek iku wong lanang duwe bojo sinten ya wis mesti nyambut gawene sudo wis modale mung pawitan dengkul lah. Ya Allah. Pripun Romo nek ngaten iki? Sami beratine